Assalamualaikum. Ratnan bilang, opo Mbak Lu? Aku dek kamar. Ayo Rene, nyeblak bareng Rat. Ayo cenah buo. Lah iya awakmu pinggir lho. Kok niki lho maju dhisik ya apa sih, Rat? Ayo Rat, mangan bareng Rat. Aku wareg Mbak Lu, mari mangan. Lho jeng, wis digawakno gak gelem mangan. Wis ayo Rat, dipangan bareng-bareng. Iku lho lang seblak lang. Wis balel, wareg aku tas mari mangan. Iki seblak aman rek, gak ono racune. Kok iso padha gak gelem iku lho? Mbak Lu, sampean ngerti ya? Hilang iki lho gak disopo maktun mulai wingi. Mosok Rat? Iya. Gara-gara njaluk lotion pemutih iku lho Mbak Lu. Kata tukono puri. Kok ono ayo acara makmu yo lang. Jauh lotion pemutih barang. Lek kepengin putih, kau kan berendam lek loloh ngono lho. Ojo ngawur jeng. Lah sampean mikir maktun nganti dicor ngono ah. Ayo sebaik dibuka ayo. Mbak Lu, aku wareg Mbak Lu. Sumpah aku tas mari mangan. Wis kadung ditukokno iki lho Rat. Jeng. Wis nang dipangan, Rat. Mumpung sik panas iku lho. Wareg aku lang, ojo ngotot kok oh. Enak iki Rat. Wareg Mbak Lu. Mangap. Mangap. Ayo. Mangap. Gocoran dulu, tangannya gocoran dulu. Gocoran dulu. Menang. Gocoran dulu, Mang. Menang. Mangap. Iki lho karo kene. Wong enak ngene. Wong kari mangan kon ki wis ditekokno. Aku ambek lulu tuku sing jumbo paruan. Iki siji kan kok kon ayo, Mang. Nah, ayo, ini lho. Enggak panas anget kuku iki. Ancene lah dikon mangan iki angel. Ayo, iki lho, ayo. Ini lho. Mangan, ayo, stop nih. Stop. Nah. Wong dijak mangan cek angel liar iki. Ayo iki. Ayo iki, nah ayo, mangan. Ayo nyo iki. Wah. Kon sih dicak api-apian angel. Ayo jeng, adik iki belum makan jeng. Ayo, ngadep kene lho. Ayo. Ayo, Nduk. Ayo. Dia mam. Ngawak. Ayo, kene. Ayo, mari nang budal sekolah. Ayo, iki, Mam. Ayo. Ayo isi lah, pinter rek. Aduh, pinter rek. Ayo. Enak lho. Ayo. Pinter. Ayo sing ngawi dhewe jeng. Ayo. Dilak, ayo dilak. Nah, mau dikon mangan cek angele. Sing nurut nang mbak-mbak iki ne. Enakan? Rusuh kabeh. Ini lho. Ayo nyo mam dhewe. Mam dhewe. Iki pisan, tuku sebelah sing gak pedes. Pucet warna jeng. Enak. Ojo pedes-pedesan tok ae. Sik jam piro iki? Aku gak entek Mbak Lu. Gantek! Entekno. Yo iku tuku gawe dhuwit kok ngomong gak entek. Entekno. Diseruput dodone. Ayo ya apa sampe muni. Nah, meneh. Ayo meneh. Aja dingkluk ae lek mangan lugur kok sebelake. Aku tak mulai sik, Rat. Mulai sik balel. Iya lang. Yo entekno. Aku kate njoko ombe Mbak Lel. Mangan sik. Lah, sing nyantai. Wong lek gak salah itu enjoy. Enjoy your life, happy your life. Nah, lho. Lho. Dikon mangan cek angel. Kene iku peduli lho ya. Ya kan lho ya. Kene iki base friend. Tuku apa ae ning awakmu. Ngono lho. Dadi awakmu sing ditukok-tukokno ya sing iso ngajeni, sing nyenengno. Entek, Mbak Len. Enggak sik ono iku wong sik akeh ngene ayo. Dientekno. Eman. Mbak Lu, sepurane ya Mbak Lu. Ambune kelek sampean lho kejot sampean gak adus ah. Lho kan. Sing ngomong kudu aku tok. Anjene ket mang, tak kira ambune sawo bosok timbake ambune awakmu. Kuwetut rat yo. Gak adus anjene. Adus yo iki mang. Tapi sepurane deodoranku iki mang entek, mangkane gak gawe deodoran ngono lho. Wopros anjene awakmu, kuwetut ku. Gelem deodoran spray ya, aku ono Mbak Lu. Coba ora. Sing gak deodoran seret, arek.
Kuwecut Mbak Lu. Pedes ambune nang irung. Hi. Ojo ngelamak kon yo. Ayo sebelahmu entekno, timang tak jeguk kon. Pedese level piro iki? Wah, udah iki mangane tenggorokane iku panas. Yo iki lho sampean gawe wangi iki. Iya, aku tak gawe ini wis di omah. Lho yo aja gawe ndek omah kok gak balik. Wes kono aja mikiri kelekku, pikirin sebelahmu iki lho entekno. Entekno, eman dhuwit iku. Wes semproto nek kamar kono lho kelekmu lho. Waduh, tidak sengseng ya, Ronot.